Yai ini remennya mucal teng langgar, langgare cedak pawon. Tindak teklean. Terus ada teklek betul. Mbak ini aku sepaton ya seorang yang suruh teklek ya apa. Menikah langkung pawon, aja dateng langgar, jajaran. Nah, teng riko di tenggau tiang kampung. Yai, nopo? Pak Fulan ajal. Panjenengan di tenggau teng riko make mantun mucal menika nggih ngimami salat jenazah sak piturutipun. Nggih. Jeng dawuh teng santrinipun, "Kula njaluk ibu. Njaluk sandal." Apa? Kiai ini pun mlebet langgar, mucal. Dadak santri ini teng pawon, maklum bunya ini si enom. Nyai, pulau diken ngambung. Wow. Yai, buat tenang sal. Kau no. Ya wes sisih hai, sisih tengen. Yai, main sisih ni ku. Karo. Nggih ngoten niku to nggih yai kali santri. Insyaallah to mriki mboten wonten. Nek ora. Dongenge santri nggon liya.